Beh, jalan-jalan di sore hari cah yo. Karo nikmati pemandangan, wah jan mening-mening pemandangannya ya loh. Sunset-e kayak mau menimpol lho. Sunset ngono kae malah wis tenggelam cah. Sunset-e wis tenggelam, jalan-jalan sore mampir ning gone Kangipin lah. Jan mening ya le. Jan mening pol ngono lho. Lah kae opo wonge ngono lho. Assalamualaikum Kang Ipin. Ngalah, halah. Waalaikumsalam. Iya Kang. Nah neh kue. Lho, iki nyapa lho sampean lho nyapa? Isa-isa ini mikir nyapa. Oh, Daud to iki. Tak kira ngelus-ngelus piring kok. Tak kira ngelus-ngelus piring ngono lho. Mangkok. Wah. Piring bunder iki lho. Kok ono gambare pitik to Kang piringe? Kok teko kono barang tekokmu iku lho. Wis saya ora rasa dodo apa nyapa. Tumbas Kang Ipin, tumbas. Tuku apa? Yo sing mesti yo dodolane mie karo bakso mesti tukune ngarami yo bakso ngono lho Kang. Bungkus apa ning kene? Bungkus ae. Piro? Lho, ngono kuwi sak porsi piro to Kang regane sak porsi? Sing apa? Bakso 10.000. Bakso. Ya 10.000. Bungkus untuk ana mesokne, ana sawine, ana duduhe, pentole sing dicok. Ya to? Sing cilik-cilik papat. Lho, lah sing cilik-cilik iki padha ndok cecek apa ndok tekek, Kang? Raimu. Ini kena takok lho, Kang. Wong takok kok ya kleru. Saya susu lho. Ono penteng-penteng Kok kleru lho. Ya. Wotok ndok mbong yo. Lah ngono kuwi tuku loro setengah oleh ora, Kang? Piye to? Loro setengah. 10.000 loro setengah iku untuk apa? Lho, sak lemu ngedoli to, Kang. Oleh ora loro setengah? Banyu tok iku karo mie. Waduh. Loro setengah. Yo coba nyutok karo mie. 10.000 dinyang loro setengah. Untuk apa? Oh iya, sisi seprapat nang sisi seprapat.